Benten kalih wargane jenengan. Wah, lek griya kulo sing delok ora patek enek pol-pole 12 8 4 karo dem-deman lek mahku ngono kuwi. Nggih, mriki jan kompak penonton madhep mriki sedaya. Nggih, kompak. Enek sing nguyuh madhep ngidul nang Gedang ya enek. Nggih. Niki nembang nggih, Pak? Nembang. Nggih. Nganggo bawa Wang Ayu. Bawa. Bawane napa niki? Kinanti paling. Oh, kinanti. Nah. Nane nano nano nano. Nah niku. Nano. Wes kumat angger nano. Iya. Sakniki nggih, Pak. Alah. Sesuk-esuk ya kena. Nggih, tesih nata jarik, Pak. Jarike anyar niki mergane. Saya to, Pak. Apik bokonge. Loh, jarik, Pak. Jarik ora patek tak pitung. Kula tanglet jarik opo? Nah, kula sing dijariki ya. Anyar. Apa, Mas? Sios napa mboten? Jarike anyar ning isine lawas. Nggih. Lawas tapi sik apik. Gurih. Iya. Api ono second. Loh. Apik lho, Pak, saestu. Second kok. Iya, Mas. Mbah-mbah nembang-nembang Mas, neng Mas piringan Mas. Pakai naik tau. Tali tresna Katur Mas Santoso. Sinten menika? Menika kanca wonten Binangun ngriki. Oh nggih, penggemar Sekar Gadung. Sekar Gadung walaupun ndak secara langsung lek niki langsung ning lek mboten nggih tetep mirsani saking dalem. Kinanti saking bawa saking tembang ki anggere kira-kirane perkara katresnan ki iso rasane nges. Ngesake. Asmara ketinali. Tinali. Tali tresno jampi kapang. Tali tresno jamune wong kangen. Nggih. Kapang nika kangen to? Kangen. Nggih. Oh. Kula kinten nek kapang terbang nika. Kula kinten nek kapang Bali. Oh. Nika kapan, Pak? Iya. Kapang gesi rawang Ugi katur Bapak Salim saking Aglik. Menika termasuk bapak kula Mbak Sulis. Nggih. Ah. Ngaturaken sugeng dalu. Sigit. Pak, lah nek sigit niku artine napa, Pak? Sigit niku Bagus, ganteng. bagus Oh, utawa bagus. ganteng. Aku iki lho. Kayak tonggoku. Penggendara iki ya termasuk Piyayi Sigit. Sigit. Nah. Tonggoku sigit iki guwengi, Pak. Hah? Gak Lek bagus. lek lek gue iki si ora sigit. Napa? Sigar. Oh, nggih. Heeh.
Langgame nggih, Pak. Ya. Sigar. Sigar. Yuk, kayak ngapa? Tali tresno dados. Tali tresno jroning rasa wasan ikat kaketan yarakan tomanem jero sanubari wong sikit sira tak tresnani Dino kaya sawindu angon rasa kangen jroning aku lelewat gawe tiko wong bagus aku nandang boyo melaku ngitan balik kula Tresno tenan. Dangdut ke Mas. Yo. Ke tembang gedhok Mas. Jan. Anggere tenge wareg ngono iki rumah saku le nyambut gawe ya bergas. Dereng makmu lho, Pak. Hah?
Dereng maem. Salahe wong rantaman ya kaya ngono kae kok ya urung mangan. Mboten sempat soalé wau. Lah kok ndak sempat iya disempit-sempitke to ya. Lah lintune sami maem sinden-sinden tesih dandan. Ayo karo dandan. Dandane pun rampung makme dikukut lho, Pak. Lah saking terengginase. Nggih. Ya. Heeh. Ngomong karya boe Mas Anang wis tanggap kok ya. Pun maem mampok niku wau. Hah? Pun maem mampok. Ampok? Nggih. Kelingan kecilanku. Iya. Cilanku. Yuk. Mlaku ngetan teling. Getuk asale saka telan moto ngantuk iku tambane apa ala getuk asale saka telan yen rapetuk nanti rada gelo aja meluas aja jono kadang janji mas aku sore panjang bulan ayo kunjung ojo dolanan dene pemandangan rame-rame itu berkucikan hai bulan yang bersama Sembah nuwun, sembah nuwun.